ben amnesti Gusti.
Tapi aku pun
wajib kudu diatasi. Yen kebacut bisa agawe bebati. Saben dino mong alam loh kosek Jim kosek orang ini lho aku iki kondang MC Bowo. Oh gitu dadine sing nyoting oh iya oh mari kaget Pak profesional yeah. Tidak terganggu oleh Saiton Rozim kanan yeah. Kiri di sini soalnya banyak saiton baleni. Saben dino mong alamun. Tidak pakai begini ya. Angen-angen marang yai. Mas Gino hari ini kenapa? Eh? Kok kamu tidak seperti biasanya gitu loh? Aku hari ini sepertinya ada beda. Yang, iya. Janji ore beparenga. Mbok sing kaya biasane wae to, Mas. Mas. Kamu kok gatelen toh? Hah? Kamu kok gatelen? Enggak, aku tuh bingung sama dirimu. Apa kamu tadi kena rawe? Oh, tidak mas. Aku habis kena sunduk mas. Sunduk kuping mas deh. Import ya. Bunga susatilang koni. Mohon dimaafkan untuk hari ini. Bukan Wagino. Gino Lovers oh, Indonesia. Oh yes. Buat Gino Lovers ya. Tapi yang benar emang itu. Iya. Buat Gino Lovers tadi. Semuanya. Mohon dimaafkan untuk hari ini. Karena ya. Ada perubahan. Apabila ada cuaca. Perbedaan. Ya. Efek cuaca mas. Dan janji situasi. Ore. Bebarengan, oh bapak ngantuk. Ya Allah, iki kok semire anu toh ya, enek rong-rong. Iki uwan! Tak kira blecing lho mas. Tresna aku ra bakal lali. Monggo deh, Mas Stefani. Oh, iya, bagus kamu banget apa? Suaranya. Ya, kamu jalan dari sana coba, Tak tondro. Iya. Nah, melakukan nalan-nalan ya. Tidak, tinta. No. Sudah? Iya, monggo sudah. Kita berloro, yuk. Iya. Aku siap awet. Aku sih. Monggo, Mas Gino. Saben dino mong alamun. Roneng sepi sakmu.
lelewan ne wong manis bangsaku mati ing racun hatiku di mandi mandi sahandi saya angkat licin hati apa teko sira nimacitro ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye ketresnanku Deva, Om Sutar, Alam, Barking kau nanti pak si gayeng-gayeng. Orang dinaiki kembar dewe bermerek tenan ya mas. Iya bermerek. Iya karena wiyogonya. Wiyogonya ini yang sangat handal-handal. Dan hari ini juga terima kasih banget untuk panitia ya, panitia iya, di belakang sana. Untuk ada seksi iya, panitia panggung. Panitia panggung. Berdiri dong panitia panggung. Pasti mau minta kopi ya. Dekat operator Sony. Mau minta ya, kopi ya. Panitia panggung berdiri dong. Iya itu, coba di shoot. di sini terdiri dari player-player iya, ya. Mak Dino kenal. Hari ini enggak, sepertinya derajatnya turun ya mas turun karena drastis cuacanya. Iya ya, karena cuaca, cuacanya dingin Kang. Kamu juga turun ya? Derajatnya rada turun. Oh ada toh? Turun juga dia. Ada juga. Ayo entek no. Monggo. Mangko Kang Mas. Yuk. Aku
Eva. Ada Pak Serimpinan. Oh gitu. Ojo guyon wae. Oh gitu. Siapa? Yeah. Siapa? Pak Topik ya. Dedek Topik. Oh Mister. Dedek Topik. Dedek. Hari ini menikmati. Anu piye kabarmu, Pek? Ya sehat, Pek. Eh, aja kaya ngono kuwi lho. Saiki tuaku lho. Omongan ki dadi doa lho, Mas. Kan adikku kayak ki. Nek nganti kualat kepiye kowe? Kayak uyuhku. Ayo. Mongkone Mas katresnanku babasane kan bisa tinuku. Cundok landras aku tak korbanake jiwa lan ragaku. Ya terima kasih Subangga Om Suta. Dino lovers. Oh.
Bapak Dipur. Panira Nasari. Joko, Pak Agus, ayo monggo. Mitra badminton di Mitra Mabinon, Mitra badminton. Mitra badminton. Niki mboten HR riyen. Kose, ha niku sik. Oh, Pak Ketua. Eh, Pak Ketua di Pak Ketua. Pak Warno. Pak Warno. Pak Warno. Ejen-jen niku wene. Bakal gondeli.
Eva. Piye Mas? Buat Om Andri yang lagi yang selalu setia yang ada di Bekasi. Boten kesupen. Boten kesupen Pak RT Nasri ditunggu lagunya. Pak RT. Pak RT Nasri. Ya ayo. Kayong ngene lawan ku. Hello, hati salawasi. Yo, ayo Bapak Nasri yo. Jika yang di Bapak Nasri ya. Matosuan ditenggo. Yang punya wilayah itu. Sama Pak Budi itu kesini ayo. Pak dijamin monggo. Gontung goleki potapote kepengin ketemu. Nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ngati Eva. Joget aksen yen pancene ora tresno yo iya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal godeli. Mbak Marni, mau nyanyi lagu apa? Mbak Yu? Hae Mas. Nyanyi lagu apa mangke? Nggih. Ambar. Ambiar. Kaya. Siap, pakai jawab tenggo. Ya Mas Joko. Merapi merbabu Oh,
Pak Yoga. Monggo masuk. Kaya merapilan merapi. Gurune kembar kaya. Oke, Mas. Monggo. Masuk. Liwat. Ha, se. Andani Eva ki aja godani ngono ki to, Pak. Aku rasane toni rajin lho, Mas. Ngudarai. Urip. Yo, ayo diurepke. Dinding. Urip ana. Biasa. Kok ya mung sak men-men prasetyamu tanono nyatane layung janji setia nganti mati kowe tega medhot katresnanku apa toyo wis dinesti urip tansah nandang lara ati tan antuk katresnan jati
aja temen kan kure piki aduh dewa do banoro aduh nyawa kula nyuwun pangasama yen to urip tanpa guna Wotiko enggal kapendeto piye kene piye Damar I love you biyen mulo aku lilo diko kromo marah priyo liyo pamu Jiku moga bisa bakyo mulya langgeng salaminya Kino Lovers Bogor, I love you semuanya. Kok ya mung sakmene prasetyamu tanono nyatane janji setyo mati kowe teko Tresnan jati bejo temen gan kurep iki monggo mas aduh dewa do bathara aduh nyawa kula nyuwun pangasama yen ta urip ta Wondiko enggal kapendeto piye kekepiye Beblasin apa mas? Pokoknya joget. Pokoknya joget pak. Iya. Manut. Nggih. Mas Joko juragane beras pasar. Juragane beras. Mangga. Biyen mulo aku lilo Dika krama marang priyo liyo pamujiku muga bisa bakyo mulya langgeng salaminyo loro ati yo ajure nganti masih sebesar buat Gina Lovers Indonesia yang diokong Taiwan, Bogor khususnya Pulau Gadung, Mumbungki, Pak Mandor Cunduk Mentul, Mas Gino Ambiar Cunduk Mentul Kang Renato Sapucu erek mo selendang kuning kang sumangke ana ing pundake monggo om ora ala nanging malah Yen Cinandra
Mas Pindo Widodari. Ayu netan Mujiwani, aduh nih Mas Putri Sumber Lawang Gandesuwes tali siro Putri Kang Utami. Duku sumo sironi Mas Papu janing ati kakak maka Mas Bro Rino wengi aku ora bisa lali ya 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 jih monggo niki lagune napa. Thank you.
Salam kangen karya dari Mas Sunyoto bersama Yes Rio Yes. Sahabatku nyawang fotomu, rasa kangen aku marang seliramu. Biyen ati adum tresno bebarengan nek kedung ombo. Saiki ato papane tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah ngantung-ngantung muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak lakoni yeto tresno ra kudu duweni. Kontraso jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Bekno urung anu tali, urung update to? Urung. Mulo dadi anak buah. Ora dikirimi lagune kok. Nang rapel. Oh alah, monggo Om. Mecot piye kene iki jek nyusul lho. Ora iso mecot tau. Kaya ngene lelakonku. Ngapa biyen kok dadak ketemu. Lewat angin wanci weng aku titip salam kangen jroning ati. Pasti bersama sama sering kembar dewe pasti niku niku di dalam bahasa Indonesia. Ku nyawang fotomu, rasa kangen aku marah selamu. Juragan Aiman lo biyen ati aduk tresno bos Naryo bebarengan neng gedung ombo. Saiki atuh papane tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak lakoni yeto tresno ra kudu duweni. Apa terasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Tadi kelo panyuwunku mring sliramu rungokno tangis sing ati
lewat angin wanci wengi. Aku titip salam kangen jroning ati. Iya. Karya dari Mas Sunyoto Landa Kadi. Juragan manuk monggo. Bok nek kok wani. Mama, mama, aku punya anjing mama Nugi. Aku beri nama Ali. Eva. Iya suka bermain. Mama Eva. Sambil nunggu juragane manuk. Ali kukuk kemari kukuk. Loh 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 loh. Ali di tengah yuk, Ali juga tengah. Yanto. Kuning langkong langkong sapa wong sing ora nandang uyu Eva tah tilar apa lancar duit? Wah, ini kiki kudu setoran. Ini kiki tah cilik raparan nyekel duit. Gini apa? Ngon terus jajanin neko-neko gitu bu. Nyekel di seketew umiarnya gue kafe lo. Jajanin seberang kono. Gue neng kafe seketew gue melinti. Kono kok duit timbangan. Oh,
janur kuning lako-lako. Sapa wong sing ora nandang uyu Eva. Nadyan selintu tresnamu bakal tak tunggu. Dewi wae. Perwakilane gantuk lanang mau. Mangga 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 mangga. Hey. Ha, oi. Mas Gun sugeng rawuhipun. Sing anteng, Mas. Aja bali sik. Salah pilih kowe ya mbar. Mangga. Janjani kowe nang ngendi? Kelakatmu saja nyupriandi. Atiku sujono kowe kencang. Yeay. Kalau
Citra Production Live Streaming. Ini nang Jawa kisan saya sip ya. Iya. Pakeme san saya jos. Ora pengen balen to we. Mangga. Jajane Dik. Koe ning ngendi? Ali, Ali. Enggak boleh nakal. Wis ben lali kono kok. Mas Ali enggak boleh nakal. Heeh. Jajane koe ning ngendi? Mangga kembar di hey. Campur saja sama dunia. Dina lovers mulu gadung obungi. Wayah wengi mendong katon loli mangan mbok yo barengi atiku rasa gelo tebang tresno ilang bos pro apa pancen pacobane urip iki seliramu natoni hatiku apa tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu amung bisa kembar dhewe apa pancen wis dinasti seliramu rabi sota kepi neng nyata ne seliramu rabi sota kepi ae juga buat Kakung di lovers selincing pungkasan ning tak trimo lelakonku nadyan pereh jroning atiku mugi Gusti
paring pepadan kabeh lelakon urip iki. Buat Sarmini, Samini, kita lovers si jantung asal lele. Sugeng rawuh pun para sederek para kanca. Buat Samini, sumuruping Suryo wayang wengi, mendong katon leli mangan, mbok yo barengi atiku rasa gelo, tembang tresno ilang mustro. Apa pancen pacobane urip iki siramu naton atiku, apa tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu amung wiso. Apa pancen wis pinesti sliramu ra bisa tak ngerti, neng nyatane sliramu ra bisa tak ngerti. Pungkasane tak trimo lelakonku nadian pereh jroning atiku, mugi Gusti paring pepadhan kabeh lelakon urip iki. Oke, matur sepanuhun. Nggih, matur sepanuhun. Monggo. Ayo, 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 ayo. Iya. Madep Sopriyo Grapia. Iya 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 iya. Lahirlah batini sering tumbang mengaku berluni, mangsi tahu lagune kok ireng manis. Biasane nek ra Banyuwangian ki dangdut ngono lho. Hah? Mangga. Nggih.
tumpuk tumpuk. Sastoyo sinar gambar Dewi Campur Sari. Oi. Ha-i. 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 Beksa sarang-sarang Campur Sari gambar Dewi. Live streaming-e. Cerah foto dijatuh. Sun system-e. Raja Wali. Monggo Mas Agus. Mas Parno sawan turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo dik gek dah miring, ayo dik gek dah miring, timun sigarane, ayo bangun rumah tangga hati. Eva monggo bakong Renga
gading ngecakak radio yen ranjeng king jare rajer. Ayo mas kijing miring, ayo mas kijing miring, gedang kepok kulite ijo jare wis ngepok kok kurang jer. Ayo mas kijing miring, ayo mas kijing miring, larat disamperke mae cedak kok ra ngamperke. Menyang Solo tuku klambi ana dandang kamu kok tahu Pak? Oh iya dong. Nah pun lega Mas Parno Mbak Kakung. Monggo keluarga besar Kedapan Sukorejo, Pakde Bayan, Bude Bayan, monggo. Begitu saya penaringan sehat. Ini belum gadong masih nonton bareng ya Pak. Lagi besar Rak Mandor Kampung Jati Trafoto Production. Loro jombrang gue pancen ayu tenan, ora mokal aku kanan dasar waspada no prajuritmu kalah perang, ora mokal dadi wanita boyongan. Cengkok pandang kowe aja ku maluko, perang iki kanggo kuturung rapong. Tobat tobat kowe wanita terhebat, orang ngerti yen Bandung lanang e jagat, putra Prabu penging Raden Damarmoyo, duwe aji sekti Bandung Bondowoso. Pundut garwo iya Bandung aku ngewe apa wong ayu candi sewu sak wengi kudu dadi iya jograng panyuwun utawa nurut. Tularan usan, tularan. Gua yang nyerang ya mas. Pulau Gadung Kampung Jati. Ewer. Ambiar. Loro jombrang, gue pancen ayu tenang. Ora mokal aku kan nandakas marat, waspada no prajuritmu kalah perang, ora mokal dadi wanita boyongan. Aja kok Bandung kowe aja maruko perang.
tobat tobat sing iso ngono ya kowe wanita terhebat. Makasih makasih ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Prabu pengging Raden Damarmoyo. Astagfirullahalazim. Duwe aji sakti Bandung Pandawasa loro jomblang manuta suno pundut garwa. Iya Bandung aku duwe pepanowo sandi sewu sawangi kudu dadi. Iya jomblang panyuwunku tak turuti. Piye rasane Bune? Piye? Piye rasane? Kamu mambu apa tadi? Eh? Kamu mambu apa? Ketoke ambune. Mangga-mangga Mas. Landak semangat lan njuk njaron kuwi.
Mas Solihin. Mas. Iya, Mas. Oh. Gudange tak sayange sing bagus bagus dhewe besok yen wis gedhe nyuwaragane wong tuwane tak sayange anakku sing bagus dhewe besok yen wis gedhe mbok sing pinter sekolahe. Aduh sayang. Matur sembah nuwun sewanten Banyu Langit.